Bos abangnya. Bos abang. Borongan. Ariki wong cabang. Bos abang bos beton wong Cirebon. Katanya Anggun sing paling teman saya, sing paling cantik. Bos cabang. Harapan cinta beli kenyataan. Hari ora sesuai karo omongan. Janji semanis kula tapi nyatane dusta. Kadang tega gawe ati senara. Bos cabang, wong cabang, Ariki wong cabang, Ariki wong cabang. Cintane cuma mung gawe lara, wong cabang. Ati sun hancur, batin kesiksa wong cabang. Netesi banyu mata, tuniba orang rasa wong cabang. Wong cabang matur kesuwun. Wong cabang cintane cuma mung gawe lara. Wong cabang, bos cabang maning, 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 bos cabang maning. Wong cabang, wong cabang, wong cabang. Kesuwun Kang Rendi yang totong. Anak Wong Nepil, cabang, wong anak cabang, Nepil, wong cabang, anak Nepil, wong cabang, anak Nepil, wong anak Nepil, cabang, anak wong Nepil, cabang, anak Nepil wong matur cabang, kesuwun. wong cabang, wong cabang, wong cabang. Papai Andin, Papai Andin, Percuma Papai Andin, sayang-sayang. Papai Andin matur kesuwun. Percuma tek iman-iman lamun akhiri kakang milih wuninya. Wong cabang, wong cabang, wong cabang terus sing de lagu wong cabang, wong cabang sing de lagu, wong cabang sing de lagu, wong cabang, wong cabang, wong cabang. Apa sih ayang Papai Andin, Papai Andin, janji-janji Papai waktu Andin, bengi. Papai Andin matur Apa kesuwun. kesibit ayang milih wong siji. Harapane palsu cintane segi telu adelon sing naruh hati wong sing Ayo, sing sawer. dipilih. Adiki, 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 adiki matur kesuwun. Tapi sayang mung gawe Aoki, lara. Aoki, Aoki matur Hati kesuwun. sudah hancur, batin kesiksa. Pajri, Netesi Pajri, banyu mata, Pajri, tuniba Pajri, Pajri matur rasa. kesuwun. Kakang tega gawe hati segara. Cintane cuma mung gawe lara. Adelon wong cabang, adelon, Papai adelon, Andin, adelon, Papai Andin sing paling enak. adelon, Papai adelon. Andin, Wong cabang, wong cabang, adiki, wong cabang. adiki, adiki, Dede adiki sisi, matur dede kesuwun. sisi, dede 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 Wong sisi, cabang, dede wong sisi, cabang, wong cabang, wong cabang, cabang, wong cabang, wong cabang, wong cabang matur kesuwun, wong cabang.
Fajri, Apa Aa sih Fajri, yang Aa Fajri, kembali Aa Fajri, janji-janji Aa Fajri, habiskan Aa Fajri, matur kesuwun. Apa sih kesini Adiki, disambung maning adiki, adik sing duwe wilayah, adiki sing duwe wilayah, matur kesuwun. Pada palsu Papa Andin paling sayang kula sing naruh hati wong sing jingin sing dipilih Adelon harapan cinta di Bos kenyataan bos beton, bos beton, bos beton, matur kesuwun. Bos beton, matur kesuwun, bos beton. Janji semakin Kesuwun, bos beton. tapi nyaman didusta kakang tega Oh, nok anggun iya, nok anggun, nok anggun, nok anggun, adiki saya nok anggun, matur kesuwun, nok anggun. adiki Ya matur kesuwun. Goyaan ning guri masih anak. Papai Andin tur kesuwun. Bos beton matur kesuwun, bos beton. cabang Bos beton matur kesuwun. Waplonyo nek kemendi kana ya. Mas Iya isun. sawise memadu kasih karo sampean suwe-suwene kulaku blenak perasaane gini mas Lenak perasaan sebab kula naro tresna ngomong cinta kulaku durung weruh ning arane sampean Iya. Saking enaknya memadu kasih sampai kelalen ning jati diri kita wong loro. Kenalakan wong ayu. sapa kang mas Isun sing ke asmara Raden Palguna. Raden Palguna Nggih, awakmu sapon do ayu. kula Nggih. sampean sing pundi kang mas Isun saking Banjar. saking Banjar ana ning setengah dalan dua tujuan apa kang mas Tujuan isun ora sejen tanana liyan. Iwal kejabat diri neng Raden Palguna. Pengen nuntut ilmu ana ing pesisir Kalibrantas. oh harapan mondok pesantren Isun pengen mondok pesantren sing nuntut ilmu. ana ning ujung pesisir Kalibrantas Memang bener. mas Ya isun aja mono kang mas aja mono. ya Sing dimaksud awakmu kiai ini beli bener kan kang mas kiai ini beli bener. Ah, aja guyonan Mbak. ora sumpah mas jareku lama mas jareku sampai demen karo kula Ya memang isun demen masih mending ayo balik bayu kawinan kang mas kawinan. iya Do ayu kula kang mas sedurunge cita-citane isun kelaksana pengen mondok pesantren anak ing Kalibrantas. Isun ora bakal anggone nganakaken perkawinan kelawan awakmu. kuku sampean nih Isun kukuh pengen nuntun ilmu. jareku sayang Memang isun sayang, jareku demen memang isun demen. tapi kenapa jalukannya kula beli dituruti Jalukane awakmu beli dituruti. Ya sebab tujuan isun sing paling utama iku iwal pengen nuntut ilmu lan pengen mondok pesantren anak ing Kalibrantas. berarti sampean beli dielingaken gini mas mas Ya isun. tak nasihati sepisan maneh wis aja mono ayo balik ning wong tuane kula masih mending kita wong loro kawinan kang mas Ora bakal isun nganakaken perkawinan karo kuku awak. sampean Isun kuku kelawan seni. Duh. Lagi sorene mangan apa sih? parat wong lanang suwe-suwene gawe udal amarah ning badane isun cakapal guna Isun kena dielingaken ta beli ora bakal isun. tetep kuku ning pendirian Isun kuku kelawan sawang sampai pendiri. sini ngadepan sirah Ladah sapa awakmu bae. kiri lawungan aku wong Dadi awakmu kiri lawungan.
ngalang-alang itu mindak isun anggone kepengen mondok pesantren ning Kalibrantas. Ya, iku tujuan utamanya isun. Palguna. Iya isun. Namun sira masih pengen ning woi pari, pengen bisa deleng ning srengenge, masih mending balik ke maning. Aja dilanjut pesisir Kalibrantas. Paksan sedina ping pitu ning paribasane isun ora bakal balik. Isun pengen tetep anggone mondok pesantren anak ing Kalibrantas. Bagus nang. Sepira andel kulitnya sira. Cuman segu kulit bawang. Sepira as balue sira. Yen masih kuku di pendiriane. Aku kiri lawungan. Niscaya sira ning dinakian bakal turiba masakan sira ning Basuantaka. Kiri lawungan. Apa? Daripada isun sing perlayan ing depan awakmu, luwih becik sira sing bakal perlayan ing depan isun. Menusa. Wani-wani yang lawan ing bangsane aku, bangsane Pinabuna. Apa sing dari penecene sira? Kiri lawungan. Undang apa? Undang apa sih? Awakmu boleh sakit panggonan. Aja ngalang-alang itu mindak isun. Para bangsa sira ya. Kiri lawungan. Panggonan aku ning pesisir Kalibrantas Ternyata awakmu bener-bener tadi penghalang ning depan Ajian isun. Lendang Kiri Sukma. lawungan. Ning lebagin awakmu bakal tak sempurna kakak ning isun. Kelawan sebutan Penguasa bismillahirrahmanirrahim. kegelapan. Ya Tanganan kada budu darat, ya tanganan kada bumi ning Ya Allah, hanya seturut kepadamu isun. isun jaluk Darah. tulungan. Tulung sirna kakak kiri Oh. lawungan ning adukan isun. Sakti. Iya. Sakti. Sombongnya manusia. Manusia. Bocah-bocah Pancakesuma. Saksi nada ya. Tandange kiri lawungan. Sapa bae manusane sing wani kumalancang ngedek pesisir Kalibrantas. Bakal ngadepi isun kiri lawungan. Tak udak sirah di Melayune wong sa. Ayun badan. Ayun badan. Badan halus sedinane. Badan halus sedinane yun. Kantun kelirane nokesi babu minangkane sing reci pegang mane wong seduluran dekane waras sing dijaluk papayan doko aja lali silawase. Aturaken matur kesuwane sanget
Noke si bapuk sing duit si pedang maturaken matur kesuwun. Wah, aja nganti ora enak ya Wak. Bokat kaya nenek sampean nyawang dine Isun Sulastri. Ning waktu-waktu kin selalu membungkam 1000 bahasa. Cuman hayalan dan lamunan. Koten ketinggalan sarang papayan doko, papayan dine gede. Kaya dene iwan deleng sampeyan di sawang sing mau perngut isun rasa enter. Apa sampeyan ku ora seneng karo awak isun? Sanes makoten ing setuhune. Sing sejatine Sulastri lagi ngrasakaken bingung sing ora ketemu ning tungtung. Rasa ewo ning panggal. Noke si bapuk sing duwe si pedang dewe. Tentunya kaya sampean weruh sepeninggale Ki Mojo ninggalaken panggonan. Permisi kelawan Sulastri sing dadi garwa kepengin ngejalanaken tugas. Sampai ning detikin laka kabar laka teka-tekan Sarang bos gerabakan wong pratide aja lok digawen lamun. Hari wis jelas anak ucapannya sampeyan mangkono mah kaya pribadine uwaku ora ndek ati curiga ora dicemburu. Mau kayak dia nih gula ku cemburu apa salah kita apa nih sampean dicueki atau dipermuti arikan kan wis beru yang sampean dia kayak konon dia tujuan aja salah ning praduga ya Wak. Noke si bapuk minangkan sing duit si pedang dewe sarang papayan doko sampun lali. Jare kawa ari wong rumah tanggaku enak bareng dilakoni. ya iya Blenak tentune bareng dilakoni. dilakoni Sekian kaya nenek sing dadi sinandingane kula Ki Mojo. Wis lawas jamane ninggalaken panggonan. Kulane khawatir. iya bener Ya dudu apa-apa. Khawatir terjadi sing ora diharapkan kelawan kula sing dadi garwa. iya Anane mawa ari wong ning alam dunya bakakaken pikiran bayi ora karu-karuan. ora karuan Iya, sing diwatiri gering bakal beli waras ya mendiparane. di parane pokoknya lelaki Kin ki acara apa sih gini rame temen ki? embu jare makin ke acara Kang Prancis jare maaf sunatan Arab sunatan. iya Siapa jare aja sing disunati ya? Wah Prancis jare ya Den Tutup ini Wak. Den Nun nasi melek masih ala iya ya Den Iko majikanku takon ke acara apa sampai ku ngomong beli lagi kandah kok sadae doan Majikane wis balik durung ya Kang Ganden. kayak wis pada istirahat Iya, tepuk soalnya sing awit Den tawon malah jadi gubah kedongan-dongan. maning Den wong mah Nang kanggo ngormati wong kene yuk aja dawa-dawa ning gure masih ana maning. Iya. Sumur sangam mundun siji ya Nang. Iya, ngukur karo keadaan. karo waktu Kanggo ngormati sing masih setia bareng Panca Kesuma. Kanggo bos Panca Kesuma keding, bos lanang bos wadon kanggo bos tuae keding. karo Mimin tuan rumah nok yang ririn, penting. mimin nok ririn. Mundun siji Nang sumur sangai kanggo ngormati majikan nom kabeh. Angen-angen mah blenak bae kula kini Wak. Iya, Cumanya pengen dilelipur
Ya iya wong mah vitamine wong urip kok kudu hiburan. Kulane pengen dawa umure. Iya bener. Kanggo ngormati ayahe Misel sareng Ibu Enok Misele Keting. Inang. Wah Prancis tadi wah. Kanggo sing lagi pantau lewat live streaming kerja bareng Asma Pro ya. Iya. Bunda Bella majikan Nom. Tulung kakang kula tulung turun pitu jaluk kampung Prancis. ngaku sun rasa penas lingku demeni wong wis duwe anak telu kanggo Yayuwati majikan aja gerek jaluk pegang cinta papai doko masih berat hati wis janji ora maning-maning wis dilebur ing sejerone batin kanggo majikan Wah Prancis Yayuwati sapa JA Anggo anak esi bapu singkin sapa JA Anggo nang diki senang diki sing abange wani beli senang diki kakak kula salah wong Sabang jaluk pangapura wong Sabang Prancis tadi. nok anggun wong Sabang nok anggun wong Sabang nok anggun nok anggun nok anggun nok anggun nok anggun nok anggun wong Sabang kali nok anggun ati ngucap sumpah nok anggun emang nyuci raga nok anggun wong Sabang nok anggun adus ning sumur sangat pengen lebur dosa sapa aja kerek jaluk kepegang cinta ning bapane bocah masih berat ati wis janji ora maning-maning wis dilebur ning sajerone batin Nok Bella anggun sapa JA borongan bae agang tengah Nok anggun kakak kula salah jaluk pangapura panca kesuma mimin nok ririn mama nok ririn negatif bos panca kesuma ati ucap sumpah Mas Anom Haji Yayang arep nyuci raga bos muda Chandra Kirana adus ting sumur sana Mas Anom Haji Yayang pengen
Nok anggun. Iya. Anaya ningguri masih anaya. Gampang. Kita kan bukan dangdut. Wah. Astagfirullahaladzim. Ada Suara apa nih Gusti? Ya Allah. Astagfirullahaladzim. Awas sing hati-hati Wak. Iya tuh. Anak roket. Si Raja Rimba kan sengaja. Gede banget. Siapa sing sejatine Raja Rimba kuyen? Wong ayu Hah? senajana aku bentuknya satu kewan no. Sejatine aku manusia no. Kang Mas Kimojo. Kimojo wong ayu. Kang Mas. Astagfirullahaladzim Kang Mas. Siapa aja Gusti? Siapa? Kimojo sinandingane kula apa sing terjadi Kang Mas? Rayi jaluk pangapurane si kakang Rayi. Si kakang sampai terjadi bentuk kang kaya mengkenen karena lewane isun dewe Rayi. Apa sih panjenengan? Kimojo dadi murid murtad, murid sing lawaning guru. Terjadi perang lawan kiai muslim Ngelawan. sampai Kimojo dadi wujud kang kaya mengkenen tulung Rayi. Raja Rimba. Fokus takbir ya. Ning batin sis bukan nih. Sebab priwen bahkan sampean sinandingan dirine isun kang bertanggung jawab. Ananging beli mungkin nih waktu sekin kaya nenek Kimojo bebarengan kelawan isun Sulastri kakak. Rayi Dalem bokat wis kudune rumah tanggane isun lawan sira pisah lewat dalan kang kaya mengkenen. kula ikhlas. Kimojo beli sanggup bentuk-bentuk kang kaya mengkenen Rayi. Kula ikhlas. Lamun Rayi sayang melas kelawan isun, tulung Rayi sempurnakan isun Rayi. Sampean sing ikhlas ya kakak. Lawan nyuwun Gusti Allah aja wajalla mugi-mugi sampean bisa sempurna. Kula ikhlas najan pisah kelawan ini sampean Kimojo. Wah, bareng-bareng nyuwun lawan Gusti Allah aja wajalla. Tulung cagian Rayi, sempurnakan isun Rayi. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Kula nyuwun pitunjuk dumateng panjenengan. Sempurnakan karena garwa panjenengan. Allahu Wah, Akbar. jaluk doa nih wah. Allah. Wah. Kang Mas. Astagfirullahaladzim. Wah. Bokat dingin Kang Pinasti anyar Kang Pinanggi ya wah. Manusia cuman saderma. Manusia cuman bisa berencana tapi Gusti Allah sinentukaken segala sesuatu. Harus dia corek baris-baris masing. Ayo bebarengan bah. Insangi kula. Ayo Mang. Luruh bantuan lawan mulia ya mangga wah. Nok esi bapku sing duwe di pedang.
senajan sampai gangan sumpah sun masih tetep kelingan noke si bapuk sing duet si pedang lagi waktu menang. Pak, Iya kok. anak putus sayang rasa akan pegel iki kasih ngaran nunggu ki. Artine sampai awak pada lesu. Anda sih pada ngantuk ya anak Kang. Wong nunggu bener-bener pegel iki. Padahal si kula bengen ngebakti nok esi bapung norot sapri Joko Kula aja putus asa, priwe sih Kang? tanamkan hati semangat Ya, kanggo nonggoni salah sawijine pemimpin isun uga siraka. iya. Tapi sun weruh Priwe? sirak iki ngrasakna pegel tentune. Nah, bener mono nih Kang. sabarine ana sabatong noke si bapuk papaya dongkong Ora etang awa Priwe? beli weruh ning bengi Iya. demi junjunan kang den sembah maring ingsun uga siraka. Apa sebabnya? Priwe sih Kang? Karena ulahe wong-wong agama anyar. Bener. Bisane pemimpin dadi kaya konon. Heeh. noke si bapuk minangkan sing duit si pedang dewe kelingan kenang emane Coba mene. Priwe? Apakah sira duwe tindakan bokat duweni sing aran unek-unek bisa dadi encer? Tentune kita takon karo sira. Sing dadi pengen weruh unek-uneke sampean konon. Iya, Ya ari kula mah ki Kang. Ki minangka bawaane sampean apa jar sampean bae. konon. Iya, Sing penting semangat, semangat. jaga nama Iya. besar agama kang dianut maring sira. Nah, Uga kita bener kabeh. Kang. Mung mengkenen Priwe? wong nonggoni upaya Iya, jenuh jenuh. supaya aja jenuh apa kuno kok. Wah, biasanya mah lindu sing weruhku. Siapa? Lindu. Bisa suku. Iya. Bagian lah. Iya. Hari wong orang kita geleng mah lah. Hei, Apa? Katon. Jakate peteng kono ora padang. kita nih sing ngono. Sampeane men ya butuh mah. Ya syukur. Ya syukur yang mengatur ke uripku. Ya Karo kepaturan. kepaturan mah ya beli tuh. Ya iya. Kan Lah. Hei, hei, Duh. hei cek. Hei. Mrene. range mono Mrene. yang si mau Ya. Gustian Rama Arep takon. kaya wong lis-lis takon bae. Priwen sirake nonggone iki pegel beli. Beli Beli pegel. ora. Syukur karep Ya iya syukur ya mah. Jam pira yene? Jam 2:30. Iya ya, Duk. Dia maning wong masar. Berat maning pada adan.
Tapi bagian tuh. Wong kerja. Sing penting Kita aja padang resula. konon. Arane wong kerja. Ya. Anak enak ora enak. Sing darane enak. Enaknya lagi sore mangan apa yo? Sing siapa? Sing mama Prancis. Ibune, Apa nek? rabine siapa? Rabine kadaluarsa. Bocahku. Ya bledake bakal lagi ngenteni wong. Konon. Ente kecap abo canggane. Iya. Oh. Entenge tinggal kita ngerongokaken. Ku abang nunggu. Ih, ale sing Bang di mana siapa sih? Keter ya aku. Cara Iya. edan. Sira wong edan digawa-gawa. Ya tadi pe mene-mene. Dangdutan gak? Ayo galah. Sing penting mah semangat. Semangat. Mumpung waktunya masih bengi. Seprapat jamaning. Ya. Ya. Ya wis. Nembang gak? Nembang. Di dangdutan. Kene bengi apa? Kian bengi kemis. Pantangan. Jadi Anak be Joko. bengi kemis be Joko. Joko. mah. Kok bengi cumane rancas. Sabtu nih. Satunya sira. Mau ah. Wingi wis. Wis wingi. Kadiala Iya. kagambare kaya. Iya. Joko. Nun. Laka maning. Iya. Dari tadi wong Jenuh. Laka maning tanggung jawab kayak mupet. Yo. Restu. Iya. Diwaca yang diwaca. Diwaca Sinduk. Diwaca. Terus ngormati kanggo bapak tuan rumah, Iya. bapak Prancis, Satu Warsi, Iya. kanggo Yayang Wina, calon majikan. Oh, anak permintaan lagu. Iya, kanggo bos komben, Iya. kang siapa sih? Sing duwe banyu murup. Wah, nyumburu berani bedah. Aja guyon. Oh, Kang Lamban sing duwe banyu. Iya. Iya, Bapakne Bapak dari Rantono. Lana. iya. Menengah. Mau Ya, cari bapak simak Malana. ijak dalam Beresek. lagu dudu mantune cek. Rantono. Iya. Oh, lawang papat, Je. Lubang papat, Iya. Sing limane anak beli. Kang Lamban sing duwe banyu. banyu, Kanggo bapakne Rantono, lawang Ah, ah. papat. Kamol dudu ngeduli. mantune. Hah? Lagi waca iki. Iya kita kon jam Aja musisi. dijawab. Kebiasaan Joko bakal apa-apa ngulo jeratang. Peter. Iya. Lagu apa kene? Lagune patu moni bae lah. Apa kono? Sing gampang-gampang bae. Wadon pengganti baik. Heeh. Sing lagu sing rada keras kak. Iya wadon pengganti. Sampai ke unyu-unyu Pak. Bodoh amat. Ayo wadon pengganti. Ayo nang, wadon pengganti nih aja. Ayo. Kang Lamban sing duwe banyu. Banyu Masih anak muruk. beli kan nah. Anak Aku Nenek, majikan. Kang Prancis, Kang Prancis. Ibu Daluarsi. Kanggo sahabat Jeang. Mimine Wawan. Mimin Randy. Wadon Garang. Yuna. Bunda Asmara. Awas dibagi-bagi. Blotong salah mangan ta. Iya, mam. Ayo nang. Ayo wadon pengganti. Ayo. Kanggo majikan no. Kesiksa Pino. Nok Caca. cinta. Aku nok sejadi. Beli murni kanggo kula. Iya. Oma suara. Kanggo bapak tuan rumah. Kanggo senok Ica. Kang Lamban sing duwe banyu. Nanti kana. Kang Dono. Don. Asik. Kanggo majikan. Pantes bae sewot foto di upload. Ternyata senoke Kang Yuda. akhiran status akang lanang cadangan tempo yang aku Kang RT pantesan ngarang foto ini dipajang
sampean wis duwe pasangan status kula nang cadangan dalan Kanggo Jawara Sawer Dalan. Kang Lamban ayo kanggo tim Mamaleng Gru kanggo tim Seret kanggo Nok Rinti sing di Dubai yang wika kanggo Adidit nang apa beli ngomong yen wis dekeneng wong priwen perasaane kita sing wis terlanjur cinta kanggo Adidit sing duwe Manado cinta sing wis nempel pengen dibuang angel lamun weru ana sing duwe simplisida demene kesiksa kangen kesiksa demen duweni cinta beli mungkin kanggo kula pantesan ngelarang wasik wadone dipajang ternyata senoke wis duwe garangan status cuma lanang cadangan kanggo Nok Rinti sing di Dubai Cica kanggo tim Seret Keting kanggo tim Welwes orang lalen maning kanggo Yayu Babuk sing dia kembang dari is kanggo pemuda Tegal Belem nang apa ngomong yen wis dekeneng wong pengen perasaane kita sing wis terlanjur cinta kanggo Nok Rinti kanggo Mamaleng cinta sing wis nempel pengen dibuang angel dan perasaane kita sing wisida demene kesiksa kangen kesiksa demen duweni cinta beli mungkin kanggo kula pantesan ngelarang otone dipajang ternyata sampean wis duwe pasangan status kelalangan cadangan selamat ya Kang lumayan oleh-oleh kanggo tuku bensin 1.000 cepret kok Bocah-bocah, ya awas dijaga sih benar. iya Bokatan ujul. ya Ayo pada mancing maning. ayo Segena-segena maning. ayo Kang Ayo buat anak sini durung diselereti. iya Ayo makan. ayo bokatan ndok nasi gawe wong